Mangga sedulur sugeng enjing menjelang siang sugeng pepanggian mali kalian adicara Gedhug Goreng Banyumasan Radio Samhan suara hati penyejuk jiwa wontening dinten iki Selasa Kliwon surya kaping selikur wulan September 2021. Matur nuwun dumateng Bapak Ustadz Abdul Aziz singkang nembe kemawon kula wau pamit kondur mugi-mugi lancar nggih Pak Haji wonten perjalanan. Ugi ngaturaken sugeng siang katur para pendengar setia Radio Samhan wonten pundi kemawon mugi-mugi kala wau ingkang sampun dipun aturaken dipun paringi nggih paringanipun Bapak Ustaz kala wau ilmu ingkang kathah manfaatipun dumateng kula panjenengan. Matur nuwun dumateng pendengar setia Radio Samhan ingkang tansah kula hormati para sesepuh para pengurus paguyuban Banyumasan wonten Jabodetabek. Kula mirungganaken katur keluarga Eyang Karyoto Harun mewakili saking paguyuban Banyumasan wonten Telata Bogor. Mangga Eyang, sugeng midhangetaken Gedhug Goreng Banyumasan Radio Samhan suara hati penyejuk jiwa ingkang dipun pancar luasaken saking Jalan 26 nomor 143 Raden Inten Duren Sawit Jakarta Timur. Lajeng kula wau matur nuwun dumateng Mbak Arsih nggih wonten Cempaka Putih mewakili rencang-rencang grup Banyumasan wonten Cempaka Putih. Dinten iki sampun setianya wiji kalian Gedhug Goreng Banyumasan. Mangga Mbak Arsih kalian garwa kinasih tentunipun. Lajeng katur grup paguyuban Jawa Tengah ingkang mewakili panjenenganipun Ibu Mira. Mangga Bu Mira mewakili paguyuban Jawa Tengah matur nuwun sugeng midhangetaken kalian Rama Sutardi Samali. Mugi wonten Bapak Guru Dadi. Bapak Guru Dadi kalian rencang-rencang wonten dalem ingkang sampun nyawiji sampun nglaras mangga dipun midhangetaken kanthi martikaning penggalih. Ngaturaken sugeng siang sugeng midhangetaken katur keluarga besar grup CDS 630 teng mriki wonten Ibu Hajah Murhaini wonten Tlatah Jatiwaringin. Laporan saking Cakung Cerah Radio Saman dipun monitor alhamdulillah swantenipun jeling sanget. Matur nuwun nggih ingkang sampun maringi info diterima. Alhamdulillah hari ini juga dimonitor suaranya bagus. Matur nuwun katur si Putri Betawi. Lajeng wonten Bapak Wongso Uban, pripun kabare Pak Wongso? Sobi swanten radio panjenengan manualnya bagus kah? Napa mboten kah? Ya, tentunipun bagus Mbak Menawi, insyaallah bagus. Kalau wau wonten Depok ya, pagi-pagi dengan radio manual saja sudah bagus suaranya. Bang Iyar, apa kabar Bang Iyar? Terima kasih. Lajeng matur nuwun dumateng Ibu Sobi ingkang nembe kondur saking Peken. Ibu-ibu anger tes kang pasar werna-werna sing ditumbas ya. Mulane bebenah ora cukup sejam rong jam. Dadi anger sekang pasar ya buat ibu-ibu di rumah ajak lalen belanjaane dirapiin sebelum masuk ke kulkas. Sayuran dan bumbu harus sudah bersih. Jangan sekali-sekali menyimpan sayuran di kulkas yang belum dicuci. Nah, nggih niku enten manfaate. Dadi anger nyimpen sayuran di kulkas harus sudah bersih. Kadang-kadang kalau karena mau dimasak masih dingin dicuci lagi supaya tambah seger. Nah, contohnya kayak kangkung, bayam, terong, oyong dan yang lain-lain. Apalagi bumbu ya, jadi kalau nyimpan bumbu di kulkas tuh harus sudah dibersihin kayak bawang merah, bawang putih sudah dikupas, dicuci bersih baru dimasukin ke box plastik, masukin ke kulkas. Pertama dilihat juga enak, nyaman, keduanya juga kalau bersih lebih enak ya. Nah, bawang merah, bawang putih yang belum dibersihin taruh di mana Mbak Sari? Ya taruh di tempat yang nyaman ya. Kalau dimasukin di kulkas semua nanti kulkasnya jadi kotor. Jadi kalau kita nyimpan buah nanti buahnya takutnya jadi bau bawang ya. Ini kenten Mbak Arsi, kalian Ibu Sobi yang nembe kondur saking Peken. Ya, wis siap-siap ya. Siap-siap monitor Gedhug Lindri katur panjenenganipun Mbak Arsi ingkang wonten Tlatah Sunter. Ampun kesupen sedulur kados biasanipun kula ngrencangi panjenengan Gedhug Goreng Banyumasan didukung kalian suplemen minyak ikan PDO Cespleng. Katur Ibu Haja Katrina Sujoko Wardoyo Pengairan Bekasi, Bapak Muji nggih wonten Pengairan, sedaya rencang-rencang ingkang sampun nglaras, mangga sarang-sarang dipun midhangetaken lagunipun Gedhug Lindri katur panjenengan sedaya mangga.